Menurut kebutuhan mulo ya digarap alon-alon wae. Ya. Bunga aku, Dok. Iki siji loro telu papat. Warna-warni. Mikul suket dinto lento kangene banget ora bisa kumpul apa mes apa mikul suket dientul entul terus ditagi ngopo lho geser suliwang yo maklum yo bang Agus, pun apa derek? De Agus kaya aneh, mampir goni bolon niki dak. Bah, motormu sempal kabeh ngopo? Pikirku yo, wis gowo malah nyempal-nyempal kaya. Lah ngopo kok sempal? Ya biasa, mbah botok iki senenge ngetrek. Lagune tuwek-tuwek wewe. Weh, tuwek ra jaba. Jerone ya bongo. Geseh tenan wecahe. Kapo? Lah iya. Happy.
opo? Piye, Nduk? Nah, piye? Nok. Piye mau? Apane to? Senggakmu mau lho piye? Degane kambil gading. Heeh. Bejane sing lagi nyanding, Mas. Lah, kaya aku ngene iki. Mosok aku ya nyanding kowe. Sampeyan nyanding kuwi seneng. Seneng lho. Lho, daripada renek lho. Kok ora daripada renek? Kowe nyanding aku ki bener. Oh, lah ya bener. Dadi kene iki nggo atol-atol ngono kuwi. Ya wong ora mumpung ora enek ngono lho. Ora nggo atol-atol ya, Nduk. Lah piye? Iki ki ya nyanding aku krana ya. Oh ya wis ora iso ngopo-ngopo. Ora ngono. Botong delok kas mangkat to mae enek. Lah wong nyanding wong tuwek ngopo? Napa, Dik? Nang dilanteke. Dintekke sisan monggo. Kok mriki, Mas? Ya Allah, Pak Haji. Monggo ditampi iki. Nggih, matur sih, Mas. Delok meneh, Pak De. Eh sing jemput wis teko.
ngono. Yo ndang. Nyidamasari. Suarane kok yo. Eh? Kaki Nyidam sari kekidung memanis. Kaya kumbang kang hamulat sekar. Iya, kempulnya alon-alon nih. Iya, enak banget. Kondisi iki mau tak ngeneke mau tak luntur kabeh to Kang. Apa nih? Lah kuwi janggutmu kok luntur iki ya apa palsu to jane? Oh, aku apa meneh janggut. Hah? Iki liyane ya gampang luntur. Ora mung janggut. Nyidamasari aku ning ngarepe ora sing kae man. Hah? Anyar neh ya. Aku terus arep mumbul mlayu ngono. Mumbule gek dhuwur. Idam sari asmara. Tok gendung. Nang ngono. Lah iki ya kan anyar, pokoknya anger tombo kangen metu iki mesti anyar meneh. Anger ketemu keluargane wegi. Heeh. Persiapku. Oh ngono. Nek ora sukses ya modar kuwi. Nganggo dirogrok apa ora? Ya garapane iki turuwe digarap lho. Kowe mah digarap karo bojone nek to. Mula direkrut karo tambah kangen Mbah Naya iki. Nggih, Mbah Naya. Ayo Nduk, langgame diaturke monggo. Apa Mas Liratmu saka melati aku kembang
Bu. Yoga kok ya meneng ae ket mau tak dungokne. Gitu. Nah ngono lho kae lho kaya player kae. Nah, tukang duduk. Player kaya iki bocah. Oh, iki mau iki janjane ya ngono kuwi mau. Mau apa? Player. Enek sing kurang sese. Ses. Sese kurang. Aku ora iso ngomong ses. Request-e pripun, Kang? Pokoke iki jineman. Jineman. Wih. Oh, Mbak Yanti, hari ini kamu cantik. Ngono, jineman iki ngono kuwi? Lah wong request-e ya kuwi. Oh, jinemane nek cantik berarti. Hari ini. Lah, dadak dikenahke. Sik, tak goleki alate sik. Apa? Dintena sik gak? Apa ya majel? Jeranen tawangan malintang
jelas ke sinar. Thank you.
jroning dada.